Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Gusti Allah sesembahanmu rintan langkung limang waktu kanggo brasta Monggo kanca duwe jelaras Indonesia.
awake dhewe metu kok ana tari-tarian. Heeh. Pancen setiap dalang, setiap seniman dalang kuwi mempunyai ciri khas masing-masing sesuai dengan kelebihan ke kanca-kanca pengrawit lan maranggana. Dadi ki mung sing nari ora mung waton joget, dadi ngerti wiraga, wirama kelawan wirasa ki mudeng. Sapa sing nari sing cacahe ana loro? Ki mau asmane Mbak Okvalica Herlis Nata saka Sidoarjo sing sebelah kanan. Wadene sing sebelah kiri saka Blora Mbak Mayang Anjarsari. Wi semuanya lulusan seni tari Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Oh ngono. Layak kok tariane ora ngawur ning tariane ana rasane wiraga wirama wirasa. Iya, Nduk. Wong nek sekolah wae 7 taun kok, Nduk. Oh iya, heeh. Gegulang babagan tari-tarian mula iki mau tak aturke tak pamerke luwih dhisik jogetaning waranggana-waranggana Dwijalaras Indonesia untuk menarik perhatianing para pamirsa sing mapan ana ing ngadisanan. Oh, ngono ya. Dadi secara keseluruhan ki mendukung no. Sing nari ya mendukung, pengrawite ya mendukung. Ki golek klub dadi siji ya disawang penak dirasake ya eneng rasane. Bener pengendikaning Pak Pranoto Adicara. Wis ngerti lagak lagu lelagiane kanca-kanca Dwijalaras Indonesia rombongane awake dhewe. Oh, ngono ya. Sindene ya nom-nom ya yagane utawa cara panaraga ki panjak. Panjake sawangen. Ora enek sing tuwek sitok-sitok. Kabeh jek enom. Rahasiane apa? Kok yagane jek enom? Angger arep tuwek sithik tak pateni, Nduk. Dadi kuwi jenenge anarkis ora. Terus yang kedua iki mau sawise waranggana lenggah nggone jejogetan diaturke lelagon sing bernapaskan religi utawa agamis. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'mal nasir. Oh, ngono. Ing antarané budaya karo agama ini sudah menjadi jiwa para warga masyarakat ana ngadisanan sambit ing kutha Riok Ponorogo. Oh. Berbudaya juga ning agamane tidak ditinggalkan. Ki lho sing dadi jiwane para warga masyarakat ana ngadisanan. Ya. Mula adicara bersih desa sing kaya ngene iki digelar wayangane 2 tahun sekali. Sing setahun nggo pengajian, sing setahun nggo wayangan. Oh, ngono jane nek dipikir nek wayangane iki 2 tahun pisan ya kesuwen. Oh, ngono. Ning kabeh mau nuruti krentek sediane para warga masyarakat. Agamane ya kecekel, budayane ya tidak ditinggalkan. Ki lho hebate masyarakat ana ing ngadisanan sing sudah tertata lan ngerti paham terhadap budaya dan agama. Mula tepuk tangan buat warga ngadisanan yang hebat. Kaya ngono ya ya. Ya. Jane nek dipikir 2 tahun pisan iki kesuwen. Nek iso ki setahun ping 4 apa ping 5 ngono dadi. Loh, sing bayar yo mesakne masyarakate sing urunan. Lah iya. Kaya ngene waton ditindakne secara rutin. 2 tahun pisan sing setahun nggo pengajian wis luar biasa. Ono ing ngadisanan ki agamane kuat, ibadahe rasa. Kowe jam 3 sore no dolan nang ngadisanan. Masjid langgar kok adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong ngadisanan iki langsung grutuk-grutuk neng sawah, Nduk. Kok iso ning sawah iki lho. Lho, ning sawah ki ngampiri kancane. Kang, Pakde, Pak Le. Leren sik, kalau ditimbali karo Gusti Allah. Adzan wis ngumandang. Ayo salat sik nyambut gawe ya oleh. Ning lek adzan ngumandang pacule diselehne, arite diselehke, ayo bareng-bareng ibadah ngampiri kancane sing ning sawah, salat berjamaah ning masjid ning langgar, bar kuwi balik ning sawah meneh. Lah ini yang dinamakan seimbang utawa balan. Mergo warga kene ngerti bahwasanya he menungso, kowe nyambut gawe ya kanthi sregep kaya dene uripmu bakal 100 tahun meneh. Ning kowe ngibadah kanthi kusuk kaya dene kowe sesuk arep mati utawa ditimbali karo sing gawe urip. Ini namanya kan kehidupan yang balance utawa seimbang. Oh, ngono. Nah, luar biasa ya, luar biasa.
Aku kangen banget karo Ngadisanan. Oh, Ngadisanan. Ya. Dawuh Pak Lurah. Ya, Pak Lurah. Heeh. Biyen awake dhewe wis tau rene udakara taun 2016 no. Oh iya. 2016 heeh. Papane urung jembar kaya ngene. Ya, heeh. Penjane Pak Suparni sing ngasta kepala desa 3 kali. Utawa 3 periode, heeh. Kepala desa ki ora mungkin iso 3 periode ora ditresnani. Dipercaya kelawan para warga masyarakat upama iso upama aturane negara iki iso ditoleransi iso-iso penjerane Pak Suparni iki didadekne kepala desa seumur hidup lho. Oh ngono ya. Mergo nek peduli siap dadi pengayom tumraping para warga lan melayani kabeh para warga ning Ngadisanan Sambit ing Ponorogo. Oh ngono ya. Ya ya ya. Ah. Mula matur sembah nuwun Pak Panitia. Ya ah. Pak Kepala Desa, para warga masyarakat, ya, yang sampun kepareng gelar kabudayan bersih desa Ngadisanan, sing disponsori karo sound system MTH Audio, juga video ijo pro multimedia, juga lighting K2 lighting, ya, ya, sing digelar ana ing lapangan Suro Diwirya, sing mapan ana ing desa Ngadisanan. Oh ya, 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 kestoke dawuh. Awake dhewe mung iso matur nuwun lawan para warga sing mapan ana ing Ngadisanan tanpa kapercayaning para warga ing Ngadisanan. Tangeh awake dhewe iso sowan mrene, Pak Lurah ora iso apa-apa nek ora didukung lawan para panitia perangkating desa, lembaga desa lan masyarakat. Pancen ya kaya ngono. Dadi Pak Lurah, Pak Suparni iki ora iso menentukan dalange kudu awake dhewe gak iso. Kabeh dimusyawarahkan untuk mencapai mufakat. Ya, tur gengsine gedhe nduk Ngadisanan kuwi. Oh ngono. Nanggap dalang nek mung mbiyen-mbiyen utawa murah-murahan ora gelem. Oh ya, wis dingendikake karo Pak Pranoto Adicara mbiyen nate menjalani Mas almarhum Ki Seno Nugroho. Ya. Ngono ya. Terus Yusuf Ansor Kamarudin. Ya, ya. Terus tahun iki awake dhewe ya ya ngestoke dawuh. Mula awake dhewe matur nuwun lan nderek dedonga marang Purbaning Gusti Kang Maha Kawasa kanthi srana bersih desa bisa resika desane, resika sing nggone ada saka Gudha Rencana, Durga Mendak Kala Sirna. Ya, ya ya ya. Wekasane desa Ngadisanan dadi desa ingkang baldatun Tanyibatun Parapun Gawur. Gemari Pahlo Jinawi Kertatata Raharja murah sandang kang sata pangan adoh saka bencana alam didawakne umure kabeh para warga lan perangkate disehatke awake dilancarke rezekine selamat donyane selamat akhirate Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya nak ngaturke tembang saurunge Mas Gareng ngaturke tembang sik. Ana bintang tamune ya. Ana, aku ora ngerti kok. Lho, iki bintang tamune jebule. Ya, panitia golek dhewe. Heeh. Panitia golek dhewe aku mung dikabari mangke wonten bintang tamune Mas Kangko. Sinten aku? Anu Gareng saking Purwodadi niku lho Mas Gareng Jajak. Jenengan kenal napa mboten? Aku ya jawab mboten aku ya ngono. Oh, ngono. Moko ndak dina karo kuwi. Lah ya wong iki gojekan karo Mbak Hani Kusuma. Wah, iki ya ya ya. Ya ya, sing dinteni karo pengendange Jaipong ya iki nduk. Ya. Nah, padha tulung agunge masalahe kok. Kapan ya Hani Kusuma iso bintang tamoni di LI? Ya, nek nganti Hani Kusuma iso bintang tamoni di LI, aku ngarep joget duet karo Hani Kusuma. Oh, no. Lek ngrasani ngono Han, Caca lek ngrasani ngono iki Jawa. Wah, anu Mas Kangko, anu Hani Kusumane ayo men nguyo aku. Kayak mantan sindene Minto Darsono aku yo ngono. Anu mboten perkara ayune, bah bokonge gedhe. Lah iya. Iya, luar biasa penyanyi. Iya, ngono ya. Lagu Sinom aku mau lah sore linggo ning nggon ngarepan kene iki mau aku nulis apa lagu Sinom kanggo rasa tresnaku karo warga Ngadisanan. Oh ngono ya. Diumumke meneh sumben awake dhewe ya neng Ponorogo. Engko nek ora marem iso tanggal 10
Juli. Oh, ngono. Ana ing Desa Balong, Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo. Wah, ngono. Ya. Terus kapan meneh? Ki mau sore ya methuki aku meneh menjane Pak Kepala Desa saka Ngrandu Kauman Ponorogo. Wah, ngono. Tanggal piro? Ngrandu. Insyaallah mengko tanggal 14, Nduk, 14 Juli. Oh, ngono. Nek kurang marem meneh masyarakat Ponorogo hadir tanggal 7 Agustus di SMP Negeri 1 Ponorogo. Wah, ya. Ngono. Engko nek jek kurang marem meneh ya dicatet tanggal 12 September kuwi awake dhewe kon nyusul para warga Ponorogo pentas wonten ing kantor Peprabri Surabaya Jawa Timur. Weh, delok wayang po arep minggat. Menawa pengen dolan ning Doli ya. Arep delok wayang. Ngono ya. Ya Mas, bersih desa ngati sanan. Ya. Sing suarane lantang sapa? Wira swara telu ki anu kok. Suarane banter kabeh ya Jik Joko kabeh. Heeh. Jik Joko kabeh lho Han, yogane Pak Kangkohan. Iya. Ki sing ganteng-ganteng. Iya. Ki Ardi ya enek. Ardi ya enek. Jik Joko, sing Jik Joko sapa wae iki? Terus Mas anu. Sing nyelenteme ngaku Joko, matamu picek kuwi. Genah duda ora Joko. Iya. Sing nyelentem ngacung, aku Jik Joko. Alah. Ya jenenge sapa? Kuwi jenenge Riyane ning desa celukane Mbah Somo Bawuk. Oh. Ya. Ngono. Ana Mas apa jenenge? Kasih Haryono sing ngethuk kuwi ya Jik Joko. Ya. Ucel. Oh, Ucel ya Jik Joko sing rambute gondrong kuwi. Ning ora tau raup, Nduk. Ya, bersih desa ngati sanan. Ya. Monggo salah setunggal. Ya, pokoke sing suarane bantah cetha kabeh apik kok. Iya. Rombongane dhewe ki ra enek sing elek kok, Nduk. Ya. Nyambut gawene apik, ya mung tekone. Tekone ki elek-elek. Soale kadung mendem weh wis. Aku wis ora dik wandal wis ora. Ya. Jatike Mas Wisnu ya kena, Puguh ya kena, Mas Retno Wibowo ya kena. Rasa tresna tali asih awake dhewe tumrap warga ngatisanan nganggo srana tembang secara mendadak tak gawe ning panggung mbok apik mbok elek. Bakune aku duweni rasa tresna kelawan warga ngatisanan lan tombo kangen ya. Heeh. Ya Mas. Bersih desa ngati sanan. Mas Retno Wibowo kuwi selain dadi wiyaga ya iso dandani kursi rusak iso didandani ya keluarga sing arep pegatan ya iso di ya aneng kecamatan sampe Ngadisanan kuwi kecamatane Sambit. Oh, ngono. Rutin Mas teng mriki? Rutin 2 taun sepisan. 2 taun pisan. Ya, minangka tandha apa Mas? Tandha syukur marang Gusti. Tandha syukur marang Gusti sing ngakarya jagat. Ya. Nah, terus warga prangkat nyawiji. Nah, iki sing penting. Warga lan perangkat desa nyawiji. Iki dudu sing duwe gawe iki ora mung Pak Lurah tok, dudu Pak Suparni tok, dudu perangkating desa kabeh kesemuanya warga masyarakat menjadi tuan rumah utawa sing duwe gawe bengi iki. Oh, mula
Menjane Pak Pranata Adicara mau ngendika nek adicara kaya ngene iki ya kudu dileki kanggo srana tirakat. Nek iso nganti rampung nganti paripurna. Lakune wong Jawa sing apik kuwi siji poso, loro melek. Nek poso ora kuat, melek. Ning melek sing positif. Ya, ya. Melek rong dina rong bengi kok malah main. Lah kuwi. Ya, ngono. Lah iki positif mergo nonton kabudayan, nonton wayang kulit iki budaya sing kebak lawan tontonan, tuntunan ingkang kebak marang tatanan. Oh ya. Iki kok lek nganti bar limbuhan kok do kondur, bar limbuhan kok mulih, rugi nek urunan 50.000. Ya. Ngono ya, heeh. Ya, heeh. Nek 50.000 entuk wayangan kaya ngene kok enek gareng jajak karo Hani Kusuma Wardani kok. Ya. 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 Urunane pira, Mas? Urunane 50.000. Hah, cetha urunane 50.000. Nek gelem urunan srana ikhlas lahir batin nggo nyodakoi desane, nyodakui bumi ana ing ngadisanan, bakale piye, Mas? Tambah berkah barokah. Kengko bakale tambah rezekine ya barokah uripe. Oh, ngono ya, Yang. Iya. Ngono. Wong sedekah ki ora roboh bakale kokoh, ora rubuh bakale kukuh. Oh, ngono. Ah, ya. Lurahe, Mas. Mas Bowo. Lurahe asmane sinten? Lurahe Bapak Suparni. Lurahe Pak Suparni. Oh, ngono ya, Yang. Iya. Wah, lurahe barang mlebu ana tembang tomongi kok. Iki ora dalang cerdas ora iso, Nduk. Ya. 5 menit lho gawe tembang ki mau dadi. Ya. Ya, terus donga sing kare dhewe apa, Mas, ning tembang kuwi mau? Mugi-mugi kalih saking sambeka. Mugi-mugi kalih saking Sambekala. Sawise nganake bersih desa iki Sambekala ilang saka ing warga masyarakat lan perangkating desa ana ing ngadisanan mung karek ayem tentrem sejahtera ya uripe wekasane ora kunang sandang pangalan papanipun. Amin. Ya Yong. Ki ana ndandute, Nduk. Ndandute latihane kapan mau tekan kene yogane jam 7:30. Ora nganggo latihan, pokoke didadak yoga ki nek lulusan isi kuwi tanpa latihan kudu iso. Sinden ya ngono. Tanpa latihan kudu iso. Rasa ndredeg, Wanda rasa ndredeg. Saploe bar seminar ndek iki kok ndredeg. Seminar. Omong-omongan ndek iki kok dadi ndredeg. Ya. Ya. Coba buka saka Saron. Ya. Nek. Ya. Ngadisanan bersih desa.
Menika sampun kula aturaken Pak Lurah Suparni, ya lagu Tondo Trisno secara mendadak ning kanca-kanca bisa semua. Oh, ngono ah. Tanpa kecer ya, tanpa kecer, tanpa rusak tabuhane ya lulusan ISI sing ngendang we dosen lho. Oh, ngono ah. Ndek iki malam Minggu kepungkur ke ya aku wayangan neng Nganjuk. Kuwi ya tak gekne lagu ngene iki lho. Oh, iya iya. Nang Nganjuk winginane iki saking senenge iki ya bersih desa ono bar lagu mandek set ngene iki lurah iki langsung munggah panggung nyawer aku 500 kuwi lek nang Nganjuk lek ning kene mbuh aku ora ngerti. Kaya Nganjuk karo Ponorogo ki ya adoh kok. Iya iya ah. Pokoke matur nuwun Pak Suparni panitia sedaya kemawon. Uga Pak Camat Sambit utawa yang mewakili Muspika Kecamatan Sambit ya. Pak Bobi, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, serta DPRD Kabupaten Ponorogo mbok menawa bengi iki parang ramu ya no. Oh ngono ya Yong. Iya. Matur sembah nuwun tur dasare tanggale ya manut karo awake dhewe. Oh ngono jane sing dikersake lak sesuk bengi to no. Oh ngono ah tanggal sekawan pripun Mas Kangko? Wah. Mboten saged niku Pak. Kula tanggal sekawan pun wonten kesaguhan kalih piyayi Ngrojokan Brebeg Nganjuk. Oh ngono ah. Pamit tanggal gangsalipun dos pundi Mas Kangko? Waduh mboten saged. Gangsal kula wonten Loman Sari Kendal Weleri Jawi Tengah. Ya pun tanggal 3 mawon. Alhamdulillah kaya kersa maju tanggal 3 ya Yung. Lah iya. Monggo bengi iki yo nggih rebutan wong pirang-pirang bengi iki. Ya. Kepel Madiun, Kepel Murang Madiun ya bengi iki jane kok ning ana salahe ora gelem mundur wong. Ya, heeh. Pokoke lek puasa sisura iki lek golek dalang aja dadak-dadak. Ya, heeh. Ya ya ya. Heeh. Alhamdulillah sedaya sponsor matur sembah nuwun. Ya, heeh. Warga masyarakat terima kasih. Ayo wancine Mas Gareng sikikno. Oh, ngono, heeh. Mas Gareng jajak ya, heeh. Mas Gareng jajak isuk men tanggal 14 ya karo Mas Gareng jajak. Oh, ngono ana Ponorogo meneh. Ana Ngerandu ya. Sing wedok sapa? Hani Kusuma, Nandasari, Lucy Brahman, dudu. Engko sing wedok Mbak Elisa Orkarus Alaso. Wah, Yogja. Ya. Ya. Mas, jumeneng Mas. Ya. Ayo kanca ning dhisik gembira. Lera-lera. Biasane Mas Gareng jajak iki sing telepon aku, gandeng bengi iki sing telepon kuwi panitia.
ora lewat aku ya aku ora patek wani ngongkon nemen-nemen nduk mergo sing bayari dudu aku. Nggih, panitiai pinter kok, Pak. Pinter ngapa? Lah telepon kula. Heeh. Ngapunten Mas kula jo piyambak nggih aku ngono. Lah kenging napa Pak kok mboten liwat Pak Kangko? Ha nek Pak Kangko angel dinyang kok. Rena diluk tak graji cangkemmu. Dalang ya kober beto graji lho. Ning estu lho Pak. Ngapa? Aku ya mau kalah wong sing ijo panitia dhewe kok. Heeh. Mau digaeke lagu ngadisanan aku ya duwe. Lah kowe kudu iso. Iso no. Heeh. Lah kok gur ngadisanan sambit Ponorogo tak gekno kabeh kok. Weh. Tak ora Ini jenenge gareng cerdas dan berintelektual tinggi. ya ora usah diomongke trah aku kok. Nek jenengan ora 5 menit to. Heeh. Kula lungguh lagi 15 detik lho. Gawe tembang tadi. Dadi cah pinter kok. Ya. Tak pengen rungu le, kaya ngomong karyamu le. Bocong. Bocong. Ngadisanan. Ya iya. Lah nggih mireng nggih. Ya tak rungokke. Nek perlu dicatet nggo bahan tahun ngarep. Nggih. Tahun ngarep pengajian kok. Oh ya ngarepe neh. Ngajab hayu. Pados berkaing yuang tuhu. Ngane niku ngajab hayu pados berkaing yuang tuhu. Ah, terus Dimen slamet donya. Sadaya sami lestari. Nanggap wayang gareng lan haniku suma ngadisanan. kok aku ora mau lebokne. Alah ngosik ta wong ora rombongan kok. Ya jiret ki. Nggih. Ren, kowe ngerti ora? Ketuane bengi iki sapa? Sopire cara bis mlaku ki sopire dalang. Lah kok dalang malah mau tinggal. Lek nganti kok tak tabrakne bis motor tak bati trotoar, kowe melu mudar lho. Ora iso. Lah sebabe? Wong jenengan upama bis jenengan dalange to. Sopire Wong genah nek aku ora rombongan gur gandol ngguri kok. Dadi wong nabrak sing tak yo ngarep karo tengah angguri aman. matamu. Sambit. Sambit, Sami rawuh. sami rawuh. Wonten nonton wayang dalu niki. Ah. B. Bareng tirakatan. I. Iso ninggal dahar guling tegese poso karo ninggal turu lek-lekan. Ya. Paham mboten? Paham? Ya wis. Juh, garang sitoke kemblinti men jane. T. Ya, krek tenan. T. T apa? Tansah slamet manggih hayu saklaminyo sambit. Oh iya. Saiki Ponorogo. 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 Kota Iya. Areok lagi. Iya. Iki nggone warok lho. Iya yo. Nganti kleru. Wah, Kula yo turunan warok. wah, kowe keturunan cah ngendi? Kula nggih termasuk trah warok. Kowe campur Wedadi kok hubungane karo warok Ponorogo kuwi apa? Jenengan gak paham mbah-mbah kula riyen yo Ponorogo. Buktine apa? Jenenge kula asline iki Warok Suro Sapar Mulut Bakdo Mulut. Kuwi sasi ya, Nyuk. Nah, Ponorogo. Ponorogo. Padha ngguyu. Penontone guyang-guyu. Nonton wayang Purwa. Rasa seneng jroning ati. Ah. Gotong royong nanggap wayang do urunan. Ya. Tepuk tangan Kang Mas Gareng. Yo ngene iki lho, percaya jenengan? Ya. Percaya mboten? Ning cacate siji. Pripun? Jenengku dalang ora katut ning tembangmu mongko telu lho. Mongko sakmene kae iki larang dhewe aku lho. Dwija Kangko. Ya. Dwija Kangko. Dwi iku Hah? artine punjul ko satu. Tegese punjul saka siji. Ya ndibuk u kok. Ya, heeh. Artine punjul ko satu. Dwija. Jo padha ditulat. Tulat ki dicontoh. Ora entuk dicontoh. Ora entuk dicontoh. Sebabnya apa? Tembangmu Lah. tanggung jawab lho. Iya. Kang punjul iku ora becik. Ah. Dwija kang ko. Konangan bojo wis rabi punjul ping pisan. Betul. Kandhani. Alah.
Betul, aku tak benerke. Oh bojoku ora bakal nesu. Lah nyapa? Oh wis ngerti kok. Aku ki nalika arep nglabi karo buduwi ki lak wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Edian. Lho, Berarti berduri. ora. Lah, Duren ki duda keren. kaya iki Apa? jamur Kok iso jamur? janda di bawah umur. Ora. Beda nek iki Apa? jarwo Jarwo ki apa? janda rodok tuwa. Oh iya. Ning estu kok Pak Kangko. Apa? Ngaturaken sugeng dalu kagem para pamirsa luar Nggih. biasa. Piyai kene iki grapyak semanak sopan santun didhisikne. Heeh. Kula wau medun nun sewu, Ya. parkire rak rodok tebih, kula parkir lor masjid mriku. Ya. Aku nuntun koper ngono enek cah cilik nggo sepeda ontel. Undil-undil set nang ngarepku mandek jegrek. Heeh. Sepeda ontel dituntun. Nuwun sewu Mas Garing amit nderek langkung. Bareng rodok nggon peteng ditumpaki. Tak akoni. Iki daripada ilmu. Lah. Ora mung agama ning nggon apa jeneng udanegara tata krama adab digondheli karo masyarakat Niku wau cah cilik. Cah Pak. cilik. Bareng sing rodok dewasa ya cah SMP mbah cah SMA mau. Ya. Numpak motor ngeng teko ngarep mandek set medun dituntun amit nggih Mas jajak gareng derek langkung injih Mas Jos adab budi pekerti. Ya. Mang terus yo ono meneh cah lanang wedok gandengan. Teko ngarepku gandengan tangan dicolno cul ngapunten Mas Gareng derek langkung nggih bareng teko petengan ditumpaki. Jos aku ngono. Adab budi pekerti yang perlu di. Piye kok guyu Sing ditumpaki apa? mobile. Oh, nggawa Jadi mobil. kene mau mlaku parkirnya adoh to, Iya. Pak. Teko petengan mobil ditumpaki. Oh iya bener. Lah bener. pikirane jenengan apa? Sing ditumpaki sing wedok. Lho ngono kuwi lho, elek iki ngono kuwi. Lah kowe ora ngomongne lek nggawa mobil kok. Lah kono yo urung takok kok. Lah ngerti nek jalanan karo cah wedok cah enom mlaku nuwun sewu Pak Gareng. Lah bareng tekan petengan ditumpaki. Apa kowe omong gak enek mobile? Lah yo mobilnya numpake kan carry. Oh, Yo carry kan ndakno carry. Oh, berarti mobilnya ditumpaki carry. nggih. Berarti sadurunge numpak mobil numpaki sing wedok mau. Ngene iki lho. Bapak Ibu. Ibarate botol. Apa? Botol kae gumantung isine. Nek isine minyak utawa barang sing wangi nek botole bocor mambune ya wangi. Kaya dene wong apik. Nek wong wis ketok apik apa sak pangucape mesti barang sing apik. Beda nek botol kok isine peceren. Upama bocor ya ambune bathang. Omongane biasane ya ora tau apik. Enek wong kok numpaki wong wedok ngene lho. Oh, aku mau jane botol ada isine peceren. Lah nek krasa monggo, aku ora ngarani kok. Iya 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 iya. Mula wong iki nek ngendika sing becik ngono lho. Ah ya. Aku jan seneng karo sing jaipong. Pak, mbok kapan-kapan nek ngrawoke Mbah Hani Kusuma, aku ora seneng perkara ayune, gur perkara bokonge. Dalang kok sawangane gur bokong ae lho. Aku sing ngomongi kuwi kok aku ya sempat nyawangani. Kono mau tak tekoki apa ya Mas? Ora lho. Oh, ora to? Lho. Berarti aku. Lah nggih. Kowe sing elek-elek ning aku tok, rumpono ning aku. Lho, sing elek-elek apa wis sampah ning aku kabeh. Mongko lho Pak, mongko lho. Apa? Iki rak wayang, wayang Ya. wis kena diarani wajib sembahyang. Bener. Jenengan ki dalang ngudal piwulang, nganggone blangkon. Nek wis gamblang ora usah takon, nganggone beskap ketok besus kabeh. Ya. Ana keris kena disengker gak kena nggo iris-iris. Ah. Wis perlambang. Ya. Lah kok jenengan kok kaya ngono lho. Lek kowe nyalahne aku perkara ngomong elek lan tumindak elek, kowe berarti nyalahi kodrate Gusti Allah. Lah kok saged? Gusti Allah ki ngodratke ada dua, ana apik, ana elek. Ana apik. Golek apik kabeh donya ki ora gayeng. Mula sing elek-elek kekno aku le, ora apa-apa. Ya, kowe kok ngerti-ngerti mulih gareng ora nek ndase. Arep nganggo ndas apa kowe? Pak Indastrek, Pak. Iya, Jenengan. ora masalah. Aku biasa nek dagelane gareng mending nggo sampah ki aku kok. Ora mung gareng dapurmu tok, lek gareng Semarang barang nggih sampah ki aku. Jenengan ya ora usah cilik ati. Aku ya keloro-loro. Mpun to, mboten sah ngaten niku. Aku ki iki
ditangkap karo panitia ora mangkat dhewe. Injih Pak Kangko kula ngertos ning rak nggih ampun dipenggalih jero-jero to Pak. Aku anggur ketemu karo dagelan sing isine gareng mendhi atiku diiris-iris. Nyuwun pangapunten. Kula niki wae nggih namung guyon ampun dianggep gojek ah Pak. Guyon ya guyon ning ora ngarepe wong akeh ngene iki. Jenengan nangis sih perkara sedih tak ece apa perkara apa Pak? Ora. Lah apa? Engko turaku pira? Jenengan ira. Uripe iki ngono reng. Injih. Nggih pancen namung nderekaken jumurung donga pamuji warga ing laladan ngadisanan ngayahi suronan utawa sedekah bumi mugi tansah pikantuk barokah ing Gusti satemah murakabi kagem sedaya warga ing sami rawuh tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti satemah resik desane resik atine kabul kabeh kajat lan cita-citane amin Allahumma sego ketan parutane klopo roti donat ditambahi gula piyai ngadisanan muga panjang yuswa awake sehat sugih bondo ngono lho Pak jenengan paham mboten jenengan lho wayangan ket sore ngomong suluk caturan sabetan koprol ora enek lho wong tepuk tangan aku gur ndongakno lho semene tepuk tangan kabeh kowe nek cara aku ki kadaluwarsa lha kok saged ndongake nganggo parian to nggih no seniman no kesuwen lho jumbuh lan patute seniman iki ndonga jumbuh karo kahanane awak to Pak nek seorang seni ndongakno ya nganggo seni to Pak eleh wis kesuwen wong iki saiki ora telatenan kabeh iki nganggo instan mie wae instan ya to apa-apa nganggo instan lek kowe ndonga nganggo parian kesuwen lha saiki upama kabeh iki ndonga nganggo parian wong salat nganggo parian ya pikiran ya tuku bolah ngene Mbah Mudin bismillahirrahmanirrahim iya ya piye iya ya ya tak ora kesuwen ning kok suwi no nganti subuh no wong salat ora nganggo parian iya tuku lawuh mangan jadah apa kuwi sami Allahu liman hamidah lah iya oh iya kedawan tuku lawuh apa mau mangan jadah sami Allah sing makmume ora sami Allah ora ngene malah cakep ngono jajal piye ayo oh salat baru nganti isuk ngono kuwi dadi apa to the point lho saiki iki ora usah diperpanjang wong iki saiki ora telatenan wayang barang lek kakean jejer ya ora telaten wis piye carane ndang guyu ndang blas-blas ngono ndang bayaran selesai sami sehat ya Bu panjang umur sehat panjang umur amin lho lah ya rasa-rasa cacah iki kowe omonganmu kleru sik masalahe kok lho iki padahal cepet lho Pak iki wis tak cekak-cekakno bendo seneng lho Jek kata-katamu lho sing salah contohnya jenengan piye Bapak Ibu sedaya kula nderek donga muga-muga sedaya sehat sedaya nggih pinaringan Bagaswara Sablahuma cetha ki lho ki ndukung aku ora ndukung raimu Bu jenengan pilih wong apik apa wong elek pilih wong apik apa wong elek oh pilih wong apik lho apa rumah samu aku elek lho jenengan kono dhewe lho nek sampah lho gareng elek lho sapa mang kupingmu krungu ora oh lha kuwi bayarane jenengan kok gawan kok ngomah kuwi nek liyane lho kula apik apa elek tak anu tak omong ning karo masyarakat nuwun sewu Bapak Ibu Mas Gareng sae napa sae napa sae ayo gek diberangkatke gak sido Pak gak ora sido Mbah Mudin repot jenengan ngajab patine kancane sebagune ndamel napa ya tirakatan cagak lek ngiras pantes mungon dalu menika ngadang-adang berkahing Gusti lumantar pagelaran wayang kule nek ngoten to Pak betul nggih amun ditampa sing jero wong kula kalih Gareng ning pancen ora akur nek akur ki malah ora gayeng ya ta Rek nggih kudu kaya kucing karo tikus ya Rek ya perkarane niku sepele kok Pak sepalane apa kula kalih Pak Kangko ora akuri perkarane sepele sebabe kono kalah bojone ayu bojoku kowe iki ngandalne bojomu kae bojoku iki kalah ayu karo bojomu jelas no lah lampu bojomu ki bokonge gedhe sisih kok lho dipamerke bojoku bokonge gedhe sisih lho lah ning bojone jenengan ngopo bokonge gedhe kabeh elek malah biasa kuwi apik sing gedhe sisih luar biasa ora kaya kancane lah gedhe sisih lek mlaku piye ngene
Amin, Allahumma amin. Ora enek malaikat kok nyatet omongane dagelan iki ora enek. Pak Suparni kepala desa. Oh Pak Suparni. Nggih, perangkating desa, LPMD, BPD. Sedaya masyarakat bengi tumblek-blek ana kene Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Alat barokah Gusti Allah. Sakwise nganeke adicara sing kaya ngene iki rutinan 2 tahun sekali wayangan. Nggih. Muga-muga berkah saka langit saka Gusti Allah diturunke tumraping sedaya warga masyarakat wonten ngadisana. Amin amin ya robbal alamin. Berkah barokah. Nggih luar biasa. Niku wau kula sowan ya karo dulur wedok ya mantan pacar Sapa? Hani Kusuma. Weh. Apa-apa meneh manggep pacar. Lah Lah omahmu ki lho Purwodadi. Nggih. Hani Kusuma kok omahe Tulungagung. Jaman cek sekolah. Di daerah sekolah kok. Sekolah yo. Raketang TK. Alah paute medhot to, Dek. Mosok ana sekolah paut medhot. Mula diaturi jumeneng ya. Siap sendika. Diaturi jumeneng. Disupati Mas. Supati gamelan Bali we, gamelan Bali. Ayo. Mari berdiri. Masih bersama Hani Kusuma. Dari kota Marmer Tulung Agung. Yuk. Maka sepatipun, yuk. Kemarin bahagia berdiri, Kita kono dang disopo karo mantan pacar. Bener jenengan Pak Kakak. Bener aku piye? Bokonge gedhi. Rumangsaku kok ning ndi sing diomongne bokong. Bokongku iki aja dibombong ndak marake contong. Lah Contong ki nuwun sewu cangkem. Bokong ki ning ndi ki saru. Kok panggah diomongne ket nang bokong. Jenengan syukur. nggih ngoten to Pak Kakak. Ngapa? Ngomong ki kok ket mange bokong ae. Lah jenenge apa lera kuwi? Nggih, liyane niku mawon. jenengan ngomong saru malah bolak-balik. Lah iya Ngomong ngomong enek. sarung bukan pok. Napa? Wonten liyane niku. Iya, Nggih. apa? Liyane kuwi apa? Ana sandinge to? Mboten, apa tangan niki lho, Oh tangan ya. tangan. Ah, iki kanca-kanca Dwija Laras Indonesia baru pertama kali to, Han? Nggih. Bergembira loh. Gembira kula remen sangat mah yogane. Nggih nek ngeten niki kula suwengi seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Bae kok boning kuning. Sowan wonten ngadisanan. Ah. Ngamenika ngarep-ngarep di menika dimen. Samenika sadaya masyarakat niku nandang bunga ora ana sing nandang susah. Amin. Dadi nek dikagabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bunga ora ana sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter anake sapa iki? Aku. Alah, nding tak tung, nding tang tak ting deng tak tung, nding tang tak ting ding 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 ding. Kok paraku rene otomatis lho kuwi mau Mas. Kok rono nyapa to? Aja rono-rono no. Ndak oleh ya. Ora kok perkara apa. Piyayine wis duwe bojo, gek bojone rada galak. Oh nggih to. Sopo? Ndek ingi lho, ndek ingi. Ndek ingi. Ana sinden ya ngono bintang tamu iki kelalen no. Kelalen. Rono nyajak salim lah kok terus lungguh ning gurune dalang. Sawengi gak diloroi sing wedok kok no. Aduh. Sing wedok galake. Oh, mosok sampean kok ngerti lek galak wong apa cerita? Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Oh, gak melu? Aman dadi. Aman. Iya. Kula pangku, Pak. Aja gak ojo. Gak wani. Gak wani. Bojone gak melu nyinden ning ndelok streaming. Oh, ndelok Iki sering. padha wae. Mungkin api ayi nenek ning kene iki lho. Sing ndi? Aku iki wong fanatik, Reng. Pripun? Nuwun sewu nek fanatik iki lek nuwun sewu, wong fanatik ning dalang.
Dalange apik ya iki, liyane elek, kuwi lek fanatik. Dagelan apik ya iki, liyane iki elek. Aku ya ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku. Wong wedok liya ki elek. Aku ngono kuwi fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya butuhi. Liyane elek. elek. Elek wong fanatik kok. Niku lahir batin. Lho, piye to? Reng tak kandani. Reng tak kandani. Pepatah mengatakan, Nek patah ndang dilem. maksudnya ada kata-kata yang indah itu. Oh iya. Jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Wah, kaya ngono aku ya ndek iki ngono mlaku-mlaku neng mall. Enak wong ayu. Langsung aku balik mulai tak sawang bojoku. Jebol ayu sing neng mall mau. Dadi Dalam Al-Qur'an itu ada Mas Gareng Pak Kangkon nuwun sewu. Asline anu galak tenan tibake wedi kok bare langsung klarifikasi. Biyen wis siap, biyen. Aduh, ndak melu-melu aku Mas Gareng. Aduh, ya ampun. Ya ampun. Tibake kaya ngono tenan. Kandhane ya. Ya ampun. Piyayine lho gagah gede dhuwur nek ndalang bergas. Nek ning omah kuwi to no. Angkul-angkul lawang. Lah. Tapi sing bener ya ngono kuwi Mas Gareng. Ngapa? Ning Al-Qur'an ki huna libasulakum wa antum libasulahun. Diahan. Artinya Han, Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik elek iki disaling menutupi, saling melengkapi ngono lho Mas. pinter. Berarti Ora ono kok ngomongke bokong gede sisih ngono ora ono. Kudu sing apik dhewe iki bojone. Eleke ora pareng diceritake marang wong tuane, marang tanggane, kancane sapa wae ora pareng. Oh, mongko Hana ki jek perawan lho. Hani. Hani. Hana sinten lho? Lah iki sing ning mall dek iki. Kita sing ning mall jenenge. Hana. Hani. Yo. Hana Pertiwi. Ngene lho. Anu nembangnya wis ngono malah kleru terus lek ngomong ning ngono. Ya pancen lanang wedok nek wis jejodohan kuwi ibarate klambi kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang wong akeh nutupi kanggo keelekane wong omah-omah. Kaya Pak Kangko Budwi ora kenek ngono kuwi Pak Kangko. Oke. Arep kaya ngopo, arep dikaya ngopo, mbah bungah mbah susah, besok sing dijak bareng-bareng selawasi ya mung bojo. Nek anak kuwi nalikane jek cilik tekane Joko, engko nek wis rabi pisah karo wong tuwa mikir uripe dhewe-dhewe. Ning nek bojo mbah penak ra penak ya selawase dinggo. Ngono lho Pak. Senajan to nuwun sewu, ibarate bojo jek ayu mergo nom. Engko nek wis ngungkuli tuwa ora iso diarani ayu. Ning ibarate wong tuwek kuwi kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwe? Quran suwek kuwi diwaca ora kenek diguak dosa. Bojoku nek wis tuwek ya ngono, disawang ora penak dipegat dosa. Oh, iya. Quran suwe. Bener kowe. Kowe bener kowe ambak sak celmongan ning bener lho. Aku iki putu kiai kok, Pak. Oh iya. Disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dienggo ya ora kenek, digowak dosa. Lah, paham jenengan? Putu kiai lho jenengan lho. Iya. Ora iso nek wong lanang arep piye wong lanang tetep gagah ya. Lho wong lanang kok ora iso. Reng, ngalah timbang dikekrek cangkemmu, ngalah. Sinten? Aku karo bojoku wedi kok. Lho aku ora wedi wong ora bojoku kok. Wah iya. Wong lanang apa gagah jale to sampean ngene iki 35 50 tahun kas ya wis nihani jajal. Wis ora iso madhep ngalor. Ora iso no. Mergane ambenmu ya wis madhep ngalor. Iki wis sembrono. Ning arep piye aja golek eleke. Nek gur golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale mberah. Ning kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Aja diblenjani. Kados warga masyarakat mriki ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun. Urunan 50.000 nggo nanggap wayang ya to. Iki nek ora sing bener-bener guyub rukun, sing bener-bener napa gotong royong. Ikhlas gotong royong mboten enten. Nang desa kula urunan 7,5 ya lah Pak Kangko. Ngapa? Ora dadi. Ora dadi. 7,5 sik njaluk susuk. Ngadisanani sing guyub rukun gur sing bapak-bapak. Yo Pak yo. Lah, nek ibu-ibu urung karuan. urung kok iso. Ketoke jejer awur ku lho karo ngrasani. Kae lho gelange akeh, kae lho imitasi. Ngrasani sing wedok. Nek wong lanang apa enek rasan-rasan, kae upluke palsu lho ora enek.
Wong lanang sing duwe wong wedok ya apa. Kene barang lho ketoke do jejer awure gak loroan. Kaya iki sapa jeneng iki? Mayang karo iki Okva, ket mau apa loroan? Ora loroan. Oh iya. Wong loro-loro niki seneng aku tak tolak kabeh. Jepang bayi kok enek. Ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dengki srai jalan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urunan tak dongakno rezekine sempulur. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak sugih sedulur. Amin. Wis. Nahan. Dalem. Anu, ki mau lek ngadisanan wis mau werdekke. Nggih. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Pak Su ki apa? Suparni. Par ki apa? Ni ki apa? Ayo. Su niku sumeh. Sumeh. Sumeh seneng napa jenenge seneng mesem. Heeh. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Mergane nggih merongos, Pak. Streaming lho iki. Streaming lho iki. Nyapa Yo. tak omongi. Ken streaming iki. Kepala desaku kadesku ngandang saiki. Sumpah. Ora mungkin ning kono apa nek TV. Oh iya, Dik. Oh bojone ndelok. Saiki PJ kok. Sun. Sumeh. Sumeh. Par. Par menika paring. Paring seneng dono weweh. Mulane rezekine lancar, barokah, berkah ngoten. Tenan kok, tenan. Tenan. Aku diceritani bapak-bapak pas ning pondokan sing jenenge Pak Suparni Mas nek roh penyanyi ki lung. Roh penyanyi langsung lung. Ning tapi ki mang urung lung ning aku. Lung iki artine apa? Apa? Lunga. Oh lunga to. Tak kena lek lung-lunge. Alah ora to. Ora. Paring apa-apa paribasane nyambut gawene 24 jam nggo melayani masyarakat Johan. Nggih leres. Heeh. Nyatane 3 periode lho Han menjane Pak 3 Suparni. periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat lho ya ora kelakon to. Nggih leres dawuh jenengan wau. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah niki? Walah wis suwi banget 20 tahunan. Masya Allah berarti kaya bapak kula. Bapak kula pun 28 tahun Pak. Napa? RT. RT kok dibanggake. Lulu wong. Ning ya ora kok. Paling rendah ki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Gitu. Pak RT, Pak RW niku Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Kandhani yo. Oh, bener. Nih. Niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai 3 periode dawuh jenengan wau nek mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres. Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Elok tenan. Aku ndek iki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer gangsalatus lho Pak. Oh, kaya kono mau ya. Heeh. Pak Parni, mboten sah digugu niku gur omongane wong guyon kok, Pak. Ndek iki aku ning ndine nganjuk aku yoan Pak. Oh iya ngono ya. Pun mboten sah digagas, mungkin nek perkara niku mungkin kula sing ngurusi Pak. Cacah niki mungkin tak urusane kula mawon. Kula sampean sing menehi. alah gampang ku tak wis nomor rekeningmu tinggal aku langsung tak kirim. Jenengan barang Pak Kangkong, mau kira 1 juta. Wis mungkin kula sing ngurusi. Wah iya. Berarti dengan demikian, niki tukang ngonceki Pak Lurah kuwi. Ngonceki asmane Ya mboten iya kok. ngonceki jenenge, ngonceki apa? Nggih. Pak Lurah. Dulu Pak, gak usah digagas ya Pak. Mbak Hani, Pak Kangkong mungkin gak usah digagas. Sing ngurusi kula. Pokoknya jenengan kok piro 500. 500. Pak Kangkong piro, Bang? 1 juta. Mungkin sing ngurusi kula. Mungkin kula utang jenengan ya, Pak. Elek. Kok Wong arep mesek padha wae. Ya wacananan. Iya Han. Cocok. banter men Mas. Malah jegok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam wabarakatuh. kasugengan. Semoga Dalang Dwijo Kangko diberi kesehatan, amin. Amin. Bersama kru semuanya, amin. Nggih. Maaf Mas Dalang, Mas. Iya, Sok tuwek ngono sik jeneng pantes to. Ora apa-apa, wis ora apa-apa, nglegake no. Aku minta gendeng gelang alit dibawani dari saya penggemarmu Ugi. Napa niki? Apa? Bah Wandi Maguwon. Maguan. Maguan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi Ah, wabarakatuh. Maguan kuwi sambit yo sing wingi yo nanggap Pak Kangkong. Dadi ora trima bengi iki nyusul mrene salam mugi kagem masyarakat Maguan sing bengi iki pareng rawuh lan bulurah Maguan. Nggih, Mbak nuwun. Sing dijaluk lagune apa, Nduk Han? Gelang alit. Gelang alit njaluk bawane. Nggih, dibawani ya. Oh ya, nggih. Mengke anu apa jenenge? Gelang alite men diaturke Waranggono Dwijo Laras Indonesia. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep maturke? Apa lagune? Sri Uning. Napa? Bawane napa bawa? Bawa sike.
Oh setia tuhu. Wedang kuning ya, wedang kuning. Wedang kuning niki kan pas mayake kuning-kuning kaya. Kaya gedang. Kaya pala gemandul kae lho, Mbak. Jarene kok kaya Ora iki ayo pokoknya njaluk bawane Nduk Hani Kusuma sike. Nadyan Wuju. Ayo, Reng. oh Iki lho. Iki maka rene karo sapa Nduk Han? kula kalih ibu Wah, iki lho. berdua. Mergo apa? Diterni karo buke. Napa, Pak? Kuwi cara kembang iki ra gek mekrok-mekroke. Akeh tawon-tawon sing pengin ngisep sarining kembang kuwi. oh mula Mula dijogo tenan. Direksa. Jenenge duwe anak wedok gek prawan gek ayu kuwi kaya ancik-ancik ning pucuke ngeri. Aku ya ngono, aku duwe anak iki mlebu SMA aku rasane kuwatir. Nek anak wedok ki ngono kuwi, beda karo anak lanang. oh nggih Iki mah diterke karo ibuke, nganti-nganti terke karo ibuke untuk menjaga keamanane Nduk Hani sendiri. ibu kok mun matur kalih kula kok Ngapa? Mas Gareng kula titip anak wedok siap pokoke tak arep kesorong dina aku Ora Ya, dibawani sikno. monggo Cahayu Nadyan, ya. Nadyan Wuju temung peksi. Saiki Mas Gareng. jos pilihan kok Nanong Ki mau teko ya nganggo jilbab brukut kae Reng. nggih kula nekseni piyambak Ki arep arep munggah panggung ngisaan sing. nggih jelek salat Jo salat terus isuk kae amene langsung subuhan senggol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Sinten niku? Ya kowe dicekel tangane karo wong lanang ya Allah kula dosa astagfirullah bareng dikeloni meneng ae. Niku senes kula lho, Pak. Dudu kowe Niku to? mau sing brukut mau senes kula. Dudu kowe to? Sanes. Sapa mau? Niku ponakan wong aku iki menghalangan kok. kok yo kondol Tak kira kowe mau Mak liwer. Nanung ya. Alus manis marah hati. Piyai ini cantik suarane apik biuh Makasih. sama Wis minggat kula Nanung goleki si podang kuning. so diganti ya Nduk. Napa? Tipe A si podang jenar. Oh, si podang Ora jenar. tipe I ini tipe A. Balik malih nek Ah, ngoten, ya. ngapunten. Balen ono. Iki kan dinto, Mas. goleki Goleki. Goleki si podang jenar. Padha jenar kuwi ya kuning, kuning ya jenar. Ning ngepaske sukon wulon. Nggih. Nanung ya. Iba bunga hinga tiku Nyanding nyanding bisa dadi aku njaluk digarap rong irama sepisan dangdut, jaipong sing angka loro digarap samboyo. Nah, gen jogete anu Hani gen ketok. Hana. Sajane Hana sinten to, Pak? Kleru. Oh, nggih.
Ani. Ya, coba. Kentangnya Mas, Mas Gogo. Ayo semangat le. Ele, nyambut Yuk, ele. dadas. Cuy juara si Indonesia lagi. Oke. Awan niko mawis ora kerasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang nggonku goleki ora krasa Sleret ireng tas sawang tambah manisi Hello, lalung. Ipo bungan nenek lakonan ning selirane gampang atiku keki wong liya yen si padang ngandutut ati kepenan atiku tansah nyadar Yuk, sampai yuk. Ayo Han. Bak Landuk.
saya ndatra tak seranani senepika. Oh. Mas balik melok kanca. Udah mati yo turunku. Ayo. yo sik ning kene iki Mas Gareng. Piye? Sinden-sinden dicepaki prompter sakmene iki sangat berguna. Ning yo ning kene Berguna kok berguna. Berguna. Ning kene iki yo gendeng-gendeng sak notasine. Lek tendriane kula niku nggih wonten ngeten iki. Isine keong racun, PP apa, bokong semok ngoten. Bocah kok sembrono. Ning estu no. Sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lencir kuning dasare nemu giring ayune tumpuk undung suarane becik jogetane luwes nek aku wong lanang tetep milih kowe wong wedok liya ngriya lah rene apa-apane no Tenan 100% kowe aku kowe cah-cah iki apa jauh kowe gak tenan kowe pakai terbaik Kowe ora ngerti kok rek apa pas ngerti ya nih joget jaranan wong piyai ning kono mbuh nyanti marang kene ngerti joget jaranan apike kaya ngono lek ngerokok saya cepet. Tegese napa nek ngoten niku? Ya ora kuat-kuat to nyangga. wis koyo Timbangan kok. Dalam. Wingi kula napa ngertos mboten ten mriki tok lho TV. Oh, iya. Lajeng jenengan nonton bal-balan to Dek winginane ini. Mbek iki Oh, Ndek. saiki ora. Saniki mboten. Ora. Aku pecinta timnas kok. Perkara Jerman mulih ya ben. Wong dudu jagoku. Ya, perkara Londo mulih ya ben.
Jagoku kan Meksiko. Jare Lah, iya. Thailand. Ayo karo tak duetne karo sapa jenenge? Iya kulino rekaman ana campur sari iki lho. Si anu sapa? Ova ya, Ova. Enduk, Pak. Iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, ya. Oh. Ya, Pak. Ngadeg, Pak. Neng Cahayu lah. Ya bocah kok ayu. Disepoti to. Alah ora usah. Jaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora Cepoti, njaman. pokoknya cepoti. Yo, kumak Bang Pak. Yo. Mbak apa? Dalam. Bocah kok ayune ora njama, ora maido. Jare aku gak ayu. Tenan kok ora maido. Sindene dijo kanggo ki ayu-ayu. Jare Apik-apik. Gurhani tok sing ayu. Ora ya mau gur yung nglegakno kono lho. Wong lanang iki ya ngono. Asline iki dijo kanggo ki apik-apik ayu-ayu tenan. Masa Mas tenane? Tenan. Hani iki apa? Aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Gue ngiyem-yem kono kowe gak apa-apa. Musik kono ben ayem. Ora. Apa? Ora. Dijo kanggo jenengane ayu kabeh. Ayu, Kok Mas. dijo laras kilo apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan, Hani. Ya wis enak karo aku Iya, ya. Hani Kusuma ki ning apaan Ya wis iki gak to? usah. Nek karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. Ya gentenan ngene iki ya wayahe ning kene ning kono ya aja suwi-suwi. Jarene aku tok sing ayu pis. Oh, sik kono. Jarene aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. Apa jarang diombe apa mau rondak aku arepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak bu aku tak karo kowe ae aku. Rumah sak. Iki enek ceritane anu. Piun. Apa neh? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mengke kula anu jenengan bisiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kok kaya Mas. Kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci nguri. Kunci omah ki lho. Apa? Ora. Nembang ya, Nak. Yo nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jegleng gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau? Apa ki? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Ya. Mambiat mayong. Nah ya, lek enek sing nyuwun gerajakan barang. Oke. Ana gelang alit, engko diaturke. Ayo sing bawa Okwa. Ya, engko nembangi bareng karo Hani sing jegleng gareng. Ya. Enduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya. Ya. Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? Ikut cengkok. Oh, Cengkok ceng- like. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek ngarani cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk kuwi bar setu kuwi dinane ngat, Pak. Iya, ngap. Asu, ya. Alah, ora nggo ah. Suarane agane
Sing jenenge kowe reng malah sing wedok sing soro. Sing wedok. Kok aku soro meno, Mas? Gak doyan to karo nek aku. sing jengleng kowe kaya wong crumbak klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikudang ngat ngono kuwi mah. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Ya jengleng. ya. Ndang nek no, Mas. Ayo bar iki. Ya. Nyara. Nyaran yahi Nuswantara. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Kowe aja sembrono. Apa to, Mas? Nek aku jengleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, he. Geser sebelah. Ya. Nyaran yahi. Wis mari ya, Mam. Lagi bar nyerambai kok. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to, engko bayarku pek. Tenan? Wis entek kok. Pianyo Wasik. Wanda. Laru. Opa. Kok iso bandai? Kok kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba pisan Gas, kowe loncat pisan Gas. Ini dah deh. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurunge mangkat kowe treadmill sik. Wah. Bareng treadmill so nimbang kok wah 24 bobote. Karek 56 ya nok ya. Ayo. Pah ganti kene geser. Larelan kidul lalas angker hang kaliwiat Kayak mundur ya to. Ya. absen kono. Oh ganti kene. Dalam biangan Aku halangan. dalam yang As bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nok. Tanah. tanah endiang Ku melare ku meliare Ya. Taman Sari Nuswantara
tembang cah loro Hani karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya. Ya, yo Gerajakan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Okwa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya apa? Dados.
kene kasih kene istilahase. Ya, heeh. Estu wes. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren. Reng, Dawuh Pak E. iki ana pamundhut Nggih, saking Mas Ngadinu Pondok Ungu, nggih. Jakarta. Pasti ngebiar Mas Kangko, matur nuwun. Ugi Assalamualaikum Mas Kangko nggih, kula tetep monitor saking Pilang Bangung Girjo Bagor Nganjuk, Jawa Timur. Nggih, wong sesuk ya rono meksa iki mirsani nggih. Saking Mas Tulus Cikarang, Jakarta, monitor Mas Kangko. Ya, nggih, mbah nuwun. Isih ana sing nyuwun lagon. Nggih. Apresiasi ugi ing wonten channel YouTube. Ya, Nyulagon Denok penggemar Pak Kangko dari Sukoharjo Jawa Tengah. Nggih. Ugi menika assalamualaikum Mas Kangko wilujeng dalu wilujeng makarya. Lan sedaya warga duwe Jawa Indonesia mugi bagas waras sehat selalu. Amin. Tetap menghibur masyarakat Tega Wanuwetan derek monitor. Nggih. Salam kagem Mas Jajak sing ndek ngiar nanggap kowe tanggale tempuk ndek Oh nggih. Paleksono. Lagune Denok Mas Gareng musiknya ditanjake ya. Sendika. Ya. Coba sindenku Mbak Wanda karo Putwi Kurniawati. Lagune Denok. Musiknya ditanjakne juga. Oh ya, supportnya musik Mas Jaro. Ya. Oh, ngono. Nggih komplit lho. Ya, ya, coba support musik Putwi Kurniawati, Wanda Amaratoyo. Tambah Barno Combe ayo. Dan Pak Kangko salut pokoknya. Ngapa? Bijo laras sindene ayu-ayu, apik-apik. Wah jan elok jos. Debu ya. Ya ya. Bu, alah ayune lho lah ya Allah. Aku gemes. Gemes cokot lho iku lho. Ya lagune Denok diaturke kangge para sutresna budaya lan kanca-kanca Karang Taruna juga Mas Gareng dikirimi tembang sing zaman saiki. Nggih, agem jampining sayah nyatane leladi para tamu ya luar biasa. Niki wau mboten ngemungaken pengrawit pesinden sing dahar ning sedaya tamu kala wau dienggokke teng bale desa dahar gratis. Luar mangan biasa. bareng. Nggih, sembodo Pak E. Betul. Monggo Mas, musikipun pun aturaken monggo. Denok yo. Yo. Terus bisa Indonesia. Saya
kasih. Ya. Biasa Mas ya Allah. Nah, masih satu lagu lagi untuk para kawula muda Mas Gareng. Sendika Pak E. Ah, mergo iki ana Mbak Mayang Anjasari, Mbak Wiwi Irnawati sisan karo Nduk Hani Kusuma. Siap. Ana sing nyuwun lagon Katresnan Sejati Mas Gareng. Wah, cocok. Ya aku njaluk digarap campur sari gamelan ya muni. Mula apa jenenge kuncine dipasi karo gamelan Mas Soro. Oke. Ayo. Ayo Wi, Yang, Han, ayo. Gak jadi jumeneng. Ya, bari iki gek kepruk ya. Ya. Ya coba. Kayak apa? Ya, pungkasaning limbuhan kok iso disambung kon goro-goro. Wah ya. Yo, musiknya Mas Soro, Katresnan Sejati. Hani, Mayang dan Wiwi Irnawati. Yo. Jolaras Indonesia. Thank
Slendro. Ya, Slendro. Nah, nemu sepira ya? Ya. Kalian nduk sawangan para Madyabala ngestina padha budhalan? Ya. Sandhe Raka Kandha